Enak. Oke guys, ini assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ini lanjut, ini kita proses sadang. Dek mau tak tinggal mulai umbah-umbah. Kok umbah-umbah? Apa? Yo ya. Mendangi kumbahan. Bener loh. Yo, bareng umbah. Mendangi kumbahan, kumbahan kurung tak buak banyune, guys, guys. Neng mesin cuci. Iki sego kuninge dadi wisan teko kene, guys. Apa ayu iki tapi? Lho. Tak icipi ya, Lek ya. Iki cek mentah tapi. Wis rada mateng. Ayu tapi sego kuninge, guys. Bismillahirrahmanirrahim. Enak. Gurih. Piye? Gak. Enak gurih guys. Wangi. Wangi santan, tapi maksudnya ayune iki apa? Aku seneng sego kuning sing apa pero. Kadang sego kuning kan enak to. Mencicil. Iki jenenge nggo tiron. Nah, iki jenenge guys. Lu jeneng putih, abang putih. Kanggo abang lek engko. Nah, orang desa tuh seperti itu, guys. Kalau tironan itu ada itu jenang putihnya putih. Ngiras tiron, ngiras ulang tahun, guys, ini. Ngiras. Oke, guys, ini mie-nya sudah jadi, sudah mateng. Pakainya ini mie jagung, bihun. Bihun jagung. Ini ayamnya jadi yang tadi wis jadi loh. Ayam, ya toh. Telurnya juga sudah siap, sudah diiris-iris juga. Ini. Nah, gini kan tambah mantap. Telur, terus ini, oh ini jangan sopnya Azril, ini sambel, sambelnya udah jadi. Iki bel-bel kok tilek, wong ini kan wong, lek nobel. Pak sana soalnya juga lagi tironan, kono apa lek, pirang-pirang tahun kono? Setahun. Oh kono setahun guys, ini namanya kalau di tempatnya sampean paling ini jenenge iwel-iwel. Nah ini kalau di tempat sampean kelihatannya ini namanya iwel-iwel, tapi kalau di sini ini mbel-mbel. Nek mbel-mbel ini nganggo beras nganu ya lek, beras biasa ya. Ketan. Nek mbel-mbel. Nek mendut. Mendut beras ketan. Oh, mendut ya beras ketan. Ini kalau di tempatnya sampah nih wal-wal di sini mbel-mbel. Bismillahirrahmanirrahim. Mbel-mbel, guys. Rasane. Rasane. Mak senur dong. Ini ibu-ibu yang jauh-jauh yang enggak pulang-pulang, yang belum pulang, belum ada kesempatan, masih berjuang. Semangat selalu, Bu. Nanti kalau pulang kampung ini, mungkin di sana juga ada bel-bel seperti ini. Gulanya kurang mancrot. Kurang akeh lah enggak ini. Heeh. Gulane. Lah ibu dhewe yo duwe gawe dhewe yo ora iso iwang-iwang lah. Kurang moncrot gulane. Mas bagus sih komentar rek arek mangan. Soalnya jeneng ngene iki kan anjen. Ya hane ngene iki moncrot, guys. Nek ning desa cocokane mak crot. Cenun. Ngajar betul. Alhamdulillah. Ikilah omong kosong timbang renek sing diomong. Sambil nanti ngenteni bungkusan ininya nasi kuningnya. Oke. Lah itu yang itu guys, yang jenang merah, karena biasanya memang kalau tironan itu orang Jawa sini, desa sini khususnya adalah jenang abang putih itu utama ndak keri. Ongra cawetan tok gak popo. Lah iya. Mbah kliwon guys, aku ra klambi ini gak popo. Ora popo Mbah, penting ra cawetan tok. Ra cawetan tok sing nonton gabr-gabr ya. Gibra-gibra sing nonton. Iseng ulang tahun, guys. Yang layem, guys. Bae engko didelok Mbak Rah. Yang layem ketok nih.
Ini ada ibunya Mbak Rah. Ibunya Mbak Rah ini sambil ngomong anaknya nganu yang punya hajat sebelah tirone yo ne. Anak elek Robert. Aku madep ngguri lho, guys. Madep rono. Ndak dobat ya? Wis si jane. Tak meni koplo. Tak mandi. Koplo. Obatnya koplo. Jenenge tak kene, Pak. Enggak apa-apa. Apa mbok tanduk nang, Pak? Iki wis piye to menawa wis apa bismillahirrahmanirrahim berkah ngono ae. Sepotan. Sepotan. 10. Nyale ndang iki jeladreni. Ini guys, ini kita sak mene-mene. Di poro tengah ngene dek. Set. Di poro tengah terus ditekuk menceng ngene dek ajis. Wong iki panase lho guru-guru. Iki pokok syaratane guys, sak entong lah ora popo, sing penting teko. Mama lagi bungkus ini, Mama. Iya, sak anane ngono ya. Delok apa? Kok yen delok garpu, Bang. Oh, kan. Lah kok digawakno anak duwe akeh? Ora uti bangetan wong urip garpu sita kok ora gablek ya. Nemen. Iya to, Dek. Nek sita ya enak masakku. Maksudku nek mie kan nek anggur garpu kan ora lunyang ngono lho. Karo mbahmun kok nganggo skope malah. Skop semen kae. Jangan kejatan. Kita. Iki awas-awas ki arep mbok piye ne to, Le. Kowe iki ngerti pora kita ndang gawe? Tak kremus lho kengko. Iki langsung dipluk ning ngene sambel. Ye. Halo guys, piye? Halo guys. Halo. Iki piye to kena bareng ngene ki? Yo teko. Ngene? Piye? Ini tekaru, heh, kok tengah buk le. Oh, toko belajar guys, sama-sama belajar lah. Belajar iki sitoke mrene, sitoke mrene. Yes, nah betul, gue lah cantiknya. Cantik tak, rupane orang gedek ini sah. Karet bos. Wae ngisimu kakean bos, kertas minyakmu sepiro isine sepiro mbok okoli ayo sesuai si isine kertas minyak. Iki ra gagas rupa ya guys ya, yang penting isine. Yo gak santri, yang penting orang nyantol neng telak tok nu mbah. Patut yo isi lah, patut mbah. Ladangnya sak mene, sekilo yo bubar nu. Sekilo gak bubar jalan lagi kok. Iki aku belajar bungkus guys ya. Nek gak ngene kok aku gak iso-iso. Betul. Halo. Yo saentong tambah sithik ngono lho. Kowe emang kakean. Cok panas ora mah. Cantik ya. Sing penting. Sampai ya, sing ngene-ngene iki dijumput ya wis. Mbok eker-eker. Ding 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 ding. Wung ya. Ding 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 ding. Ding. Mantap. Iki apa? Iya. Wak mes. Wis. Mantap, Bos. Iki wak is cocok. Lho, mir gak koyo kertas minyak dhisik-dhisik ya. Beh. Kok kertas anu iki? Kertas apa? Kertas kok kena diterawang ini kertas minyak saiki. Tangannya ini udah. Ini kok. Aduh. Iwak iki yo membingungkan. Wes. Lah sitok. Kok kowe jebokne. Yo. Atine dipandhiwi, guys. Maksudnya yo gak patut nang kaya dinggo berkata nanti yo gak masuk. Oke guys, ini kita
Lah wong sing diteri lo neng kene kabeh, mbahmu neng kene, lek yati neng kono. Atar-atar berkat, guys. Mbah berkat Kang Nasril. Iki suara banter guys oleh orkesan. Nggih, Kang Nasril. Mungkin sedulur tok. Hati. Apa? Nggih, sedulur tok. Sik banter. Banter. Nggih, dimasuk ke dalam rumah Londo. Nggih, udah. Sini soalnya juga hajatan, guys. Bancaan juga lho. Satu tahun. Ini apa? Nggih, nggih. Walah, dikei bel-bel barang guys kita. Nggih. Alhamdulillah. Makasih banyak nggih, Je. Suwun. Suwun barelah berkah barokah. Nggih. Nah, oke guys, ini kita pulang ya. Soalnya wis kene Mbah Mun yo ning kene. Mbah Mun kae ning kono. Iki Mbak Wulan tutup iki, Mbak Puji renek karep Mbah Carik. Ini kita ngerusuk-ngerusuk guys, ini kita andum-andum kemeng ya untuk berkat lagi. Gih niki berkatnya Azril, tirone Azril Mbah. Gih Mbah Gina nang kene pisan. Gih ngono guys kita napa? Napa? Oh betul napa-napa Mbah Lasdal. Sudah selesai kita ini habis ater-ater dijogetin musik lenober hari ini habis ater-ater iki cek terah loro Mbah Gina enak tak wene wis Mbah Gina cete Mas Tor kok gak Mas Tor rek apa enak wong tutupan kok aku tuh bel-bel itu bel-bel kalau nilai nober iya mbak nganmu tak main siapa wih? Yang lain tak main no. Wes ini kan nganu ya tambahin ini ya manrik ya manrik. Oh, ini lak awam piye? Ya. Tengok lur pengo. Sepurane, guys. Nganu. Sistemnya. Amateur. Sistemnya murat marit. Iki aku pulang bawa 3. Nanti yang 2 tak kasihkan ke bocil. Yang satu kita berdua minta satu aja udah cukup. Ini nanti satu Aceng, satu Wisnu. Nanti kita 2. Panas nih. Wong edan, wong edan. Ki tinggal bungkuskan bayi. Yang belum. Ewa apa? Nek nyelok apa? Adil apa? Adril. Mu Adril anu kok. Iki mung gak nek ning Tegalan Blas sih. Apa awake apa lo salah sih ya? Ketok iya. Paling kemeng kabeh paling awake ketok loro kabeh ketok. Ketoro. Soale biasane wonge hadir terus sih Tegalan. Biasanya Tegalan ini hadir terus kok iki mengkok. Musuh lagi kaya. Iya. Ya ora. Iki mung panen aku. Ini sore. Oh, ndek ini sore. Gak roh aku ndek sore. Ndek wonge ndek sore gak iku kok. Gak. Enggak nek ndek sore. Sampai langsung dengan bos ngene bae. Digeye dekne. Sing paling digedekne ngene bae karo Mbah Mun, soalnya Mbah Mun mangane akeh, guys. Nek gur sak meniki gur teko sisih kene. Duh, ora tenan tek Mbah Mun lho nek mangan ora tau ajeng piring, guys.
ajange ember yo. Masa? Iya. Ajange baskom mbah mun iki nek mangan. Mana kan. Iya lah kan. Sedengi lho. Ya mbah mun ya, mbah mun turu ora apa-apa, ora dirasani ana. Iki ki diomong apik. Terus nek mong halaka, tenagane sumbut, regane rekoso. Ngarit ning wong. Ngono kuwi. Ya sira sedengi. Gila kudi sak mana gitu ngeblek amin ini belang no nganak kain kain kelengkeng neng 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 wah seneng aja nih guys karena dia Vespa yang disek soalnya Vespa yang cilik ini Vespa yang ditukono kayak dia nubuh gak pernah penanti aja kan karena dia kan disek ya. Sot ning sore iki. Bebas wis wis dadi. Sampean khususo ndak. Sego dhewe. Sego sak lawe. Sampean lawa dhewe. Iki dhewe iki. Tangi turu tok loro. Alhamdulillah. Guys, ini kita sudah selesai ya toh. Ya muga-muga Dek Azril bolak-balik didongakno ke depane sukses berkah barokah, iso mulyakne wong tuane. Amin. Dhewe ya iso mbantu ya ngono iki guys, rezeki saidik-saidik. Umrah yo. Madem. Ulang tahunne bocah e ben kumpul dienggo tuku-tuku kerupuk upil, lah dienggo tuku apa. Kebutuhan tuku wedak, wedak e minyak e, sabune, ya ta? Reget. Kena nggo tuku ngono-ngono kuwi. Nggo tuku klambi, ora tau nggo tuku klambi, beli mendring Mbak Artini. Ya wis ngono ya lek aku mau matur suwun iki aku tak bali. Iya matur suwun nggih. Nggih wangi. Oke siap, wangi. Anu mbok omong. Jok. Jok. Kan guyon. Ya, iki aku arep ganti andum ning ngene tanggoku, guys, ngene kono bocil-bocilku tak gawekno. Kei. Oke, guys, ini kita lanjut iki. Lanjut ngasih berkat terbaik. Oke. Assalamualaikum sayangku, my darling. Peri tidur terus manja ya. Bobok mulu, yang satu di Tegalan kamu kok bobok mulu? Bukan jangan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Wih ngono berkat kok nggone Adril. Berkat kok nggone Adril. Ulang tahun tirone Adril. Rong tahun. Wih mung dikei berkat. Sego ungu. Segone ungu. Jambon. Ijo. Ora percaya. Buka biak. Oh. Gua kuning. Walah. Mantur ah. Kuwi lho daging. Loh. Mantul lho. Dadi pangan. Raine ra tedas. Ning rek rai. Mbah kelas gua kuning kok ngene Adril. Berkat kok ngene Adril. Berkat. Cek dandan. Cek mbok. Mbenakno lampu. Pituk, Mbah.
Mantap. Mantap. Aku iwak banyak. Iwak banyak. Sempal Mbak untuk disampaikan. Oh, ora tedas kowe sampean ora takeki mergo ora tedas. Lah lah sak pole kok. Betul sekali. Wong aku untuk kowe bendal teko langit kok. Ora ora tedas kok. Walot ki lalot. Alot banget. Lampune ganti, lampune pedot. Lampune diganti pedot. Iki wae lho dipangan. Daging kuwi mung ya diloloni, dijupukne daginge wis sambel. Udah dipangan. Pangan karo bae kei madhe. Masa apa kemang? Masa apa? Lah masa apa kok diteko masa apa? Aku gak masa. Lah kemang masa apa kok? Masa sego, Mbak. Masa sego. Maksudnya adune apa adune? Jare jangan bayem. Oh, alah mau selali. Paloh. Paloh. Paloh kuwi tiba inu, Pak. Nyapet-nyapet. Iki trayo inu kok sa. Ajarane garo. Pokoke tak inu jan. Iya, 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 iya. Ingu sing nandur ki sapa? Sing nandur Mbah Lanang. Kamu bobok, kamu enggak mau bantu kamu gitu kok sa. Pokok tak ingu, pokok tak ingu. Kuin gitu loh. Sing ingu Mbah Lanang ngono kok sa. Kuin gitu loh. Kok sa. Sego kuning kanggone Adril. Tirone Adril ulang tahun. Bancaan, Mbah. Bancaane Adril. Sego kuning. Mbah Lanang. Arep mangan pisan kae. Golekmu teko pelan menir. Warosito walam belenger. Belenger? Ya, ono penanu. Piye? Warosito wis akeh. Wah. Wan ember meh. Sambrambra. Walah. Embere meh bek. Heeh. Ngono jebake walahe inu kenyal-kenyal. Walah inu lah dijangan. Macaku iki garo. Oh, garo iki lembek ngono kae. Heeh. Nyonyo kuwi gak kenyal. Iya piye? Kenyal. Iya. Hah. Kuwi daginge. Baik sepone. Eh, apa seblak? Gak pedes kok. Oh, gak udah seblak. Ya bener diricane gak pedes. Gak pedes. Biasa, wedi go berkat. Ini rong tahun nih Adril. Adril, rong tahun. Hidup tenang. Mandem sikit lah, tak beli. Iwa emoh diwehno sampean iki lho. Kak, daging iki malah. Daging balu. Diinggirno ngono kok. Kon mangan sampean maksude ben tambah lemu. Nek lemu. Jere walo enak, Mbah. Walo enak kenyil-kenyil pokoknya tak ingu ngono. Wes nandur Mbah Lanang nok tak ingu aku ngono. Kowe ora gelem ngiwangi nandur nek aku ngono. Iya nih guys. Wis nandur nang ya. Gurih banget wae banget. Sing gurih omah pas iki, Mbah. Sing ngene iki. Lah yang begini. Sing cedek iki. Heeh, sing gurih omah bekas Lombok di sini.